tau sepi lanang wadya sing nakani ngilangaken susah hati goreng pasir sambiuran dari tawan ambil mangat selonjoran ala nawatian biar-biaran sir-siran ambil ya dengan sulit biar sir-siran ambil ya dengan sulit biar pusaka. Iki jajal kon jajal. Yen ngono nek nganggo pusaka iki iso manut kabeh. Sir-siran Api gandeng asli biar asik. Penak pusaka. Alah, pusaka apa? Ora percaya. Sabra. Pring tok nek pusaka. Tapi gimana? Iki nih sing penting. Ora percaya ki mesti ya kanca-kancamu njajal Mbak Lucy sapa iso no. Iso. Sir-siran ampi kandangan gendeng asli ya Isa. Aja rek kuwi. Isa. Alexander lho. Iso. Sir-siran ambi kandangan. Gendeng asri. Danyu hop. Lebuk. Ditambah itu lho, Mak. Iso. Ya. Tuban kok. Alah pengen jajal wis. Masuk nganggo iki tenan iki. Ayo, sir-siran ambi kandangan. Gandeng asli. Gantung tatung elena. Bablas ae lho tak teni ra gelem Koncone iso. lho teknikmu kuwi lho. Teknik kurang kalah tuwa awakmu. Iya. Piye to? Kempiten. Kempet. Ora jobok ngene ora kena. Bismillah Mas. Sir-siran ambi kandangan. Gendeng asli.